share, komen, dan subscribe di Teras Production. Jadi wong mbok yo aja nemen-nemen tendudut. Wong ya sisane kucing lho jembok kratoti neh. Raimu 15.000 ae. Lha duite lho prajit ora akeh. Bendang ki mboneh kono. Akeh yo ben to patra tak wet-wet to. Sesuk lah aku sik pengen rene neh. Oh, kene panggah oke lho. Lah lek oke we arepe nyapa? Potong amune arep minta kucing neh. Sing salah kowe lho, Bu. Kudune ya awakmu mpo ya sedulur bobo ora mbok tinggal blandang kuwi. Heeh, mpo karo mbok kon nguntal ngono. Sidrane. Sing atos gak bani tapi malah wetengku. Oke, gen. Lah iki nyapot celeng-celeng Yanis padha ning kene. Napa piye to Pakno? Nang warung ya sarapan to, pombok kira cirak. Model mundut paling ngopi entek 2000 jeplok ne lincak iki. Sarapan Pakno tapi rambadok. Piye to wong sarapan ora rambadok? Maksude wis dijoli sarapan tapi ora rambadok. Lah wong sego tak tinggal sediluk lho, balik wis entek resik, mbok dibathok kethek, mbok dibathok kucing ra ono. Cangkemmu lho, Ndut, ning kene enek aku karo kucing tok, kethek remek, kok iso tekan kethek barang iki lho. Tok. Lah wis kethek podo to nyo. Ya udu to Pakno, sampeyan piye tenek nyawangi. Mosok koyo ngene dirani kethek. Lah kowe ra rumangsa kethek ya wis to nyo. Nyapa kok mbere wangi nyuwong ati. Tapi Pakno, lek kucing lek mosok sego sak piring lu iso entek resi. Lah nek pancen kucinge luwe lho Pakno. Sego rong piring panggah entek. Ya apa ora? Ya jelas entek Pakno. Wong kucing ndas ireng. Wes ora usah geger pekro panganan ngisini-ngisini. Barang wis dibadok ya wis to. Terus ki mung sapa sing urung sarapan? Aku Pakno, sama tuh basne ta? Ora, kula mek takok kurang gaen. Sesek Pakno, sampean ki arep nyapa? Ya arep sarapan to, ndut lah nyapa kok mbok dangdangi iki. Aja sik Pakno engko ae lho. Terus kowe dapuk apa wani mengi arep sarapan lho. Saiki iki penanggung jawab warung aku. Sementara lek ana wong arep sarapan tak stop dhisik. Lha kok kemendel mengi-mengi wong arep sarapan kowe garo to aku sapa? Saman iki ya lucu Pakno. Mosok karo jenenge dhewe kok ya lali. Minggir ora tak jejeli pring tangkemu kok. Nggih. Gendut patra bocah gak patek waras so Pakno. Enek wong arep diaro didang-dangi. Gek karepe piye lho. Lah ya njaluk tak idek tenggoke ya cah iki. Mikir nyapa to Dut? Ngene lho Pakno, wong di pasrah iku tanggung jawabe gedhe. Mbak Noni mang pesen nang aku, Ndut tak mulai sik jiko es batu. Engko lek enek wong nang warung omong ngono aku jek metu. Alah sampean sabaran Pakno, langsung brok kaya kesuwen. Danco iki nyapa to iki melok-melok iki, tau kal dhewe wae engko. Masamu layanan kok. Aja Pakno. Domong ya aja ya aja ta. Ampun. Aku kok disneni Mbak Noni, Pak No. Wes aja kakan omong. Dut, nyok, tolong ewangan aku ki lho. Walah Mbak Noni, Mbak Noni. Sampean iki ayu-ayu kok ya gelem rekoso. Jaduk om manut aku kadien uripe sampean penak, penak. Lambe mlendut. Bulon Mbak Noni. Pak Mas Dut. Pak panas apane wong ademe kok ngene kok panas. Piye to Dut kok mbok ceblokne iki? Ngene iki lho rusak ora oleh dibalekne. Mawur awakmu iki. Iki es batu Mbak Noni. Kok mbok padane barang elektronik kae. Wong bocah ndo sendel ya sampean kongkon lho Mbak Noni. Ya wis lah diri ke sini mburi kono Ndut. Kowe iki jane nyapot to nyok melok-melok iki. Iki tanggung jawabku. Potonganmu kata ewangi lho ya kuat kowe. Lah buktine malah tiba. Ayo. Matane disalang to. Piye ta iki kok
kok diceblok nih neh indut. Iki dicekek ndi Mbak Noni? Kak joglangan kono lho, iki dicekek nggone to. Pak Noni iki lawe napa? Alah sembarang Mbak Noni, wis tau nak sing ladeni sampean panggah gurih-gurih. Oke. Niki Pak No. Terus niki unjukane napa Pak No? Es teh sing mawanis koyok bakule Mbak Noni. Ameami wonten ae. Saman ket wau to Pak No? Kat mangkol Mbak Noni. Lah gendut iki piye to karepe? Enek wong arepe mangan dipengingi. Atrah gendut yo ora salah Pak No. Niku wau sing ngongkon aku lek enek wong tuku tak kon ngenteni sak tekaku. Oh alah dadi duduk karepe gendut dhewe ya Mbak Noni. Nggih sanes to Pak No. Wah, diwasap tak kepruk piring. Ya sih tenan Mbak Noni kan. Gendut kuwi walaupun modele ngoten Pak No, tapi duwe rasa tanggung jawab gede. Bocah wis asline jujur ya Mbak Noni ya. Heeh. Yo ngono kuwi lho sing tak goleki bocah sing jujur duwe tanggung jawab Mbak Noni. Bocah emang nyandi ya. Dut gendut. Dut. Ye Pak No. Enten apa Pak No? Dut karo penyok wis esuk nang ndi? Kak nang ndi-ndi? Ya wis sewangno Pak No ning Tegal ya. Nggih. Oke, siap Pak No. Karo manganmu ki mung apa? Tinggalen tak bayarane. Apa manganku mang wis tak bayari dhewe. Oh, ya syukur. Ya wis aku tak nyon pamit Mbak Noni. Suwun ya Dut ya. Heeh. Oh. Monggo Pak No. Ya ya ya. Nggih pun Pak No monggo disekecakaken. Heeh, oh, Mbak Noni. Loh, piye to iki? Wong esok dikek kura-kuran. Atrae gendut edian.